Demak keparang. Yo. Milih ngarep apa milih beli? Surak Prata Jaya Prapta Rip Lambit Teter Wijen Pung Wakul Wilayah Mangap Amyaken Ngeweng Jala rebutan kaya menjangan mati ke bawa rampuh bisa mabur bisa ambles bumi sawangan bawa rambles bumi teneng garing teneng atos ya ujarku miki bambu biasanya ngger atos iki wonten garing kudune didoi dhisik kudune Pak ya. Duh. Ala metu ora ngomong lah. Mulane ngger metu ngomong ya lah. Kode apa kepriwe lah. Mlebu sedelathok metune cepet banget. Wurung tan wurunga apa Baladewa ya ora wani karo kowe Bawor. Lan nggih kok, dan kula matur nggih wanuwun daranipun enten sing ngrampungi iki pun. Ayo pelan, ayo. Ayo budal, ayo.
tengaraning corit kang makoro kongso tatakatya botolo para pantriting orangga yesti ara kata ingkang waca layo sapi keparat Satro sisik malang kadang dalan nganti para kawula bubar tangkar kuwi lebih ketampaning malih sapa takdur marang aku Antarjuna Bagindo kowe sapa ayo aku Tumenggong Wasis Jaya Lengkara jenengku ya